motor akeh apa? Ora ono wong kali yo. Ki numpake prau, numpake speedboat. Prau. Wis didendeni uplak-uplak-uplak. Baru ki dadi. Terus starter jalan to weng ngono-ngono. Barang lewat. Wih, akeh ono warung di mana? Lho ki warung sing mau. Berarti bali kuwi. Jadi selama dendeni kuwi kapale ki muter balik kanan ngene. Balik kanan begitu tadi mangkat balik ngalor meneh kan ngidul kudune mulih. Tapi yo atuh tuh. Lho iki mau ya. Oh, wale berarti arahe tembe ber. Nek iki nek nggo alat ngene. Iya. Wih, salah langsung kan titik. Iya. Ya iki ngalor. Kompas itu sangat penting dia nu. Di mobil. Lah iki terjebak ning nggon daerah. Nah, misalnya aku mau kali seret ya toh. Sekarang ana dalan. Aku mulih ke arah ndi iki? Wah, aku ki mulih kudu ngalor kan gitu. Oh, iki sing ngalor kan gitu. Tapi nek wis ana kan. Ya awake dhewe mau ngulon, terus ngidul, terus ngwetan bali neh ngono. Ku mau muter iki perumahan kemo lho. Ora, tapi kita judulnya kok rada ning lore sithik. Ning lore tapi mumpeng. Mlebunge termubeng ngene lho, Pak. Lah iya. Gawe U. Gawe U. Lah napa terus ijo ngiso mubeng ngene ya jeneng perumahan. Jenenge pengalaman beda. Ngerti nek ana perumahan-perumahan kan nek mubeng. Udah aku wis tak catet iki to. Apa nih? Ini rekam video nih. Durenan mau no kata-kata durenan kan. Ya alat-alat TV terasa ya. Ngerti ya, enggak lali. Mungkin rapi ya. Ora tau. Ora tau pangling dene ning endi wae tak kon mulih-mulih. Ning AK. Wisata. Yang utawa sekolahan tapi jalan masuk edan semene tok. Iki nek akan guyon aja kejebur. Lah ngono kuwi bahaya nyekel metok iki rek terus. Nah, ya bocah-bocah kuwi. Seplak kuwi ini kan langsung blek tebu jebur blung. Blung. Nah, mulai kan lebus. Ya modal gue GPS gue. Kan jarang wong anu. Mau mlaku dhewe. Polisi nak ngatur. Gampang balik. Masalahnya ning Mekah kuwi ana jalan sing ning isor di bawah anu kan, di bawah tanah oke. Okay. Bawah tanah nek tak kowe GPS kan ora dadi kudune nongol sik ning dhuwur tanah. GPS kan harus harus dapat satelit.
ora iso lewat. Kurang ambo. Biyen wis ambo. Kan kadalan mau sing iki. Lah iso. Berarti ngubungi balik mau nang itu. Mau kan ngomong itu terus ngitan to, Pak. Iya to? Lah iya. Berarti nu lho, Pak, mati lho kok mangan itu li nanti, Pak. Iya to? Lah iya, Mbu. Apa dibalik nang Bogor bener to mau? Lho enggak, tapi Pak, waktu kan sesuai arahnya betul. Oke, mau kena kon balik ngeyel mau ngomong mulai mulai kayak gitu. Nyatane kan dene ngi alur bae kuwi. Ya ya selesai bener apa-apa. Kowe rono sik ku yo ketemu. Ya kuwi mau apa Pak? Ya guru-guru kuwi lho Mas. Lah berarti waktu kene mlebu kuwi mubeng secara dia langsung ngono kan. Ngono he. Gawe lenggara tapi ngiwo ngono kan. Ngiwo ora nganan rono kok Pak. Ayo aku senantu lho. Bingung aku malu ngidul nanti. Ya kuwi bener arek lewat kono kudune arahe ngalor ora to. Aku kan bayangne mrono, ngalor ternyata jalan iku ora ngalor. Bayangne iki kan ulon, ketemune kan keadilan. Nah wingi ning Pasir Putih kan ana kan mau iki jangan-jangan tembusnya Pasir Putih iki ya. Itu, ya kan? Ternyata ora tembus. Tak pikir ya wis ngerti ya wis lah tapi kok sesuk aduh aku ngantur nyekel GPS malah bingung sih aku. Rano, logikanya mungkin ngalor, tapi kayak ngulon ngenceng ngalor kayak dong. Lah iya. Logikanya terus Rono harapan, tiba ini kono malah ngiri ya tuh. Lah iya, jembulnya malah ngidul. Ngidul, Rano nganane. Ini harapannya kan. Cuma juga ini montor donganan mau ya Pak, kenapa dingin. Kayak mau, kayak sing mobil berkait toh, nah kayak sing bener mungkin. Tapi neng ini ngiri kon balik ya kon lewat iki kon lewat iki karepe kayak nggak ngono mungkin tekane bener Pasir Putih yang kita perkirakan tadi. Pak Elmi halo ya. Sing apa? Urung anu, urung ngabari. Piye iso? Kira-kira. Apa nyandak? Sak miliar. Wong wol, wong wolu kaene ahli warise. Iya. Langkose wong kono urung mesti gelem. Nah kan kue sing hijau kan kira-kira 6,300. Sing 700 kan ora hijau kuning. Nah kan. Oh, lah ngono kan mestine. Nah iya. Yo. Gawe dhewe to. Nek 700 apa 1500 mang dadi nggo anu R3 R9 wis dadi. Ya engko aku sik jalan iki, aku sik mulai kantor. Bar saka anu ki lho UPT Cibinong takon-takon kuwi perizinan. Ya wis engko tak bele wonge. UPT. UPT.
UPTD unit pelayanan. Ya pokoknya aku terpadu. Ini kan daerah tau paling UPTD. UPT unit pelayanan terpadu. UPTD daerah. Nenggone Semarang Kota Mati aja neng. Ya UPT juga kan. Tapi neng kerja neng Kota Mati ya kok. Neng lore gedung kaya. Tinggal di mana lah kantornya kan gitu. Ini kerja anu. Dampingan karo gubernur apa kaya wali kota kan. Jadi namanya orang Samsat. Nah, Samsat kan sistem administrasi satu atap. Samsat itu. Jadi disbenda karo polisi ya gue ya. Samsat. Enggak ada polisi. Disbenda karo polisi itu Samsat. Kita kan bayangannya Samsat itu polisi. Padahal sebetulnya singkatan sistem administrasi satu atap. Berarti kedengaran tuh itu gedung lho ini satu atap. Dua war lho. Nah, gue berarti sam butap. Nah, gedungnya orang awar gue berarti sam butap ini Pak, sam sat. Kira awar karo kota iki yang dini terpadu ke PTD. Ayo. Kok berdiri sendiri ya? Makanya jadinya ada sam sat. Arah gue jadinya terpadu. Gantungan IAP Yora, Kota Mati Yora. Anu ya kio, nengki bener kio, ira, ramu pengmenai tau, nengki wes keadilan.